warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel Edarati, channel yang siap hibur dimanapun anda berada. Jadi mau sore pemirsa, aku diparani karo Mas Dimas, terus aku njupuk mobilku ya. Mergo kan di bengi kuwi bar ngeterno Iyayo kuwi tekan omah jam piro ya pemirsa ya, jam 12 ning ora jam setengah sijinan ngono kan. Nah, aku kan tidak memungkinkan untuk aku mengambil mobilku yang ijolan karo Mas Dimas. Jadi sing balikno mobil kuwi mau Mas Chandra tok. Terus akhirnya iki lagi iso njipuk. Nah, terus iki alhamdulillah untuk kabar karo bapakku. Saka bapakku nek bapakku kuwi ono ning Cepu. Dadi iki sekalian aku bar komen Mas Dimas, terus langsung ape nemoni bapakku sekalian ape sugeng riyadinan secara langsung. Soalnya kan Dewi kan lagi lewat online pemirsa. Jadi nek angger anu kan ora afdol ngono nek pas urung ketemu ngono kan. Jadi mumpung iki ketemu. Terus iki aku urung ngejak Intan, iki kok bakalan karo bapak jemput Intan ning Kendilan ya. Jadi pokoknya diikuti terus keseruan hari ini, dan aku juga duwe sedikit hadiah sing asli iki. Hadiah iki kudune yo dienggo pas bodo wingi pemirsa, tapi yo piye wong pas bodo ora iso ketemu karo bapak. Dadi yo isone ketemu lagi iki yo wis lah gak apa-apa. Dadi tak kongkon gawekno revasisan, dan iki nek mau aku yo wis telepon ibuku Intan ijek persiapan mandi apa segala macem ngono kuwi. Dadi buat kalian yang nonton aja di skip, dan yang lagi bergabung di channelku aja lali langsung di like, di komen, dan juga di subscribe, di share sebanyak-banyaknya juga videoku ben makin akeh wong sing nonton konten-konten di channel Edarati. Wes piye keseruane ya, aku tak perjalanan sih, aku nek wes ketemu karo bapak bakalan tak syuting meneh. Cus ketemu bapak. Kalau entar aduh Napa? Oh, rokok jenengan. Bapak ngeliatin nggih sakjane wis nek tapi tak baleni neh ya Pak iya. Ya bener yang ngene, makanya kan nganggo kalimat. Bapak ngeliatin langsung sedaya kelepatane kula ngapunten nek selama niki kula dereng saged banggake jenengan, dereng saged nuruti napa sing jenengan pengen. Wis pokoke kula nyuwun mawon mugi-mugi kula dilancarke rezekine, terus saged ngancani jenengan terus nek tang sithik-sithik pokoke kula nyuwun jenengan iki sehat terus pokoke Pak nggih. Panjang umur. Apa sing ada salah. Atus nanti. Atus nanti. Intan. Nggih teng griya Lagi ngombe parane ora no. teng Gapura. Tak kon ngeterno Repa. Oh iya. Nggih. Lah engko daripada bolak-balik kok aku mantuk sik engko terus jemput Rene jenengan kan kok memakan waktu. Jadi mending kalau jenengan sekalian tak Ora usahawan ae iso aku. Wis apa wis bar kabeh wis sepi. Sepi. sik tak anu sik iki rondok menjeglong niku. Berarti jenengan nih sing menunggu kabar dariku. Heeh, ndak ngono. Ngono di WA terus geseni. Mboten jane. Oh. Tapi kadang nganu Pak, jenengan WA niki wis keselip karo sing iklan-iklan ngoten niku Oh, iya. kadang. Terus sing ngucap-ngucapno nggih Apa? minal aizin. Lah terus Nggih. Berarti jenengan ndek nggih teng mriku mawon. iya. Mboten muter ya, teng pundi. ambil ngenteni bubuk iki mau iki kok bakal dijemput bapak kuwi nanggone Mbak Rono jam 5 kok tak kawiane. Oh, nggih. Apa iki anu yasinan petalilan iki. Nang ngarepe putar rempas. Iki berarti jenengan niku benjing niku mantuk terus Minggu napa Senin balik mriki melih. Minggu wong reunine jare malam Senin kok. Wah. Jare Pak Ustaz. Ndak wingi kan aku ora ngerti programe jarene metu Ngawi, jebulane metu Blora. Lah nggih, sakjane iki nganu pemirsa, aku ketemu karo bapakku ki dinten apa Pak? Rabu nggih, mboten Ya, salah nggih. Rabu. Rabu aku wis janjian karo bapakku lho, batinku tek bapakku ngantek sore banget ora enek ngabari, soalnya bapakku nek anggere wis tekan ndi ngono, wis cedhak anu ki aku dikon siap-siap ngono lho, dadi kok persiapan ketemu ngono kan. Lah iki kok ora enek kabar terus moro-moro bar tak anu nggih. Kan Blora, Ning Blora sik. Terus dar luhur kae nang Solang, nanggone apa pondok Pak Ustaz. Nggih. Pondok Pak Ustaz terus mulai tekan omah setengah 8. Dugi mriki. Ya, tekan kene tengah 8. Nah, terus apa hubungi awakmu isih nang Nggih. pati Pak. Urung nanti mau pati jalan-jalan boleh. Nggih. Boleh susi ya wes. Oh, mambengi kuwi pemirsa, aku ya telepon-teleponan. Mbak boleh susi ku piring dia bengi ya telepon-teleponan karo bapakku. Ono. Ya wis ngono ki lah pokoke iki dadi alhamdulillah wis ketemu bapak sidane ya dino iki. Wis
pokoknya angger rene kudu ketemu ngono ae. Soale yo piye wong pancen yo bapak saiki kan yo daleme kuwi enek ning Sragen. Ngono. Dadi ya wis ora apa-apa nggih Pak nggih. Wis dilakoni ae kanthi ikhlas nggih. Bahane lagi kaya ngene. Jenengan pun dahar napa mboten? Dereng. Wis awan mau wis. Kintan anu. Kene iki. Oh to mriki. Oh niku. Nggih nggih nggih. Ya wis pemirsa iki aku tak perjalanan dulu. Engko nek wis tekan anu ya, nek wis karo Intan, karo Reva, engko kan sing ngeterno Reva. Bakalan tak syuting meneh. Iki cek mendek guys, dadi ngenteni koncone bapakku ya enek urusan sedilok, dadi mumpung sejalan searah dadi nganu pemirsa. Nemoni SD lok dan iki cek ngenteni bapakku rokokan ning jobo. Terus iki aku pengen menyampaikan gue panjenengan sedaya sing lagi mudik, sing lagi mungkin perjalanan arus balik atau apa hati-hati. Pokoknya alon-alon sing penting kelakon ya. Saiki aku tak maju sik pemirsa soalnya kayak wis teko. Aku bakalan tak syuting meneh. Pokoknya sehat-sehat selalu semuanya. Are ketemu alhamdulillah ya Allah Pak. Sini duduk sik sini. Piye lho? Hah? Ngarepan lho. Walah, ora adus. Oh, ya Allah, pas dino toh jenengan irunge dibumpet tak iki. Ambune. Kono lho, kayak karo Pak Dese Kono lho, cedake Pak Dese. Intan bawa apa itu? Baju bapak. Ada gambok kasihno Itu sarungnya sing satune anu nggo bapake Mas Dimas. Nanti jadi bapak 3. Terus yang satunya Mas Dimas sama Pak Yuk kasih ada buat dekemi ya. Bapak ini bapak ngono. Ini bapak. Oh alah ya ya. Iya. Pakai cilik peti bajuan itu lara yang aduh. Napa Pak? Bagus ya. Sampai cilik kan peti baju. Pakai kambuane kan. Tapi yo pemirsa, bapakku jek iling. Repa ki kecilek pancen ke karo Bayu ki ora patek seneng yo Pak yo. Walah nek Intan resikan sama lah. Pokoke umpamane wayahe adus Pak yo, kuwi mbok larangnya muring-muring. Ruwesikane mbok nek Intan, tak akoni. Repa karo cilik ate tukaran karo buane. Iya. Ya lah yo. Cilik Pak ngono ki kowe, cilik ngono kae. Ngantek gede sakmene cik wedi banyu pemirsa ada niwo ala yo. Iya Intan mau kemana? Sekarang. Intan dek cantik ya? Iya Allah pakai baju baru. Poso lebih pirang dino iki. Posone Intan ikut puasa nggak kemarin? Ikut. Berapa hari? 3 hari. Tapi alhamdulillah Intan iku mboten moka Pak. Tapi kecuali nek napa nggih biasalah tamune wong wedok nggih. Nggih mudeng umpamane tapi nggih ngrisani Mbah Taslim. Mbah Taslim kan adan terus. Ngoten kadang asar ngoten niku kan pun adan nggih. Nggih kuwi niki ngeten. Lah iki wis adan kok oleh maem berarti ora ta adan sing kotan ngono. Kon neh lucu bocah iki tenan kok. Bapak cium sik beda mang wis nyium. Cium. Nah, wis saliman tadi ya. Ya wis Pak, makasih Pak ya, aku tak keluar sik Bapak ya. Semangkane iso nggowo apa dirimu? Oh, sik tak golekno. Oke, jadi iki dik mau sajane ape nongkrong pemirsa, tapi selongkas kan ape maghrib, jadi sekalian iki wis ning cedhake masjid, engko bakalan maghriban sik engko terus lagi golek panggon nongkrong. Tapi Intan jarine ora nderek engko ae. Rame Pak ya Allah, kula dhewe wingi OTW teng Pati niku walah. Tenan kok maksud iki umpamane iki ruwame pol, terutama dalan Pantura mriku. Jenengan pas OTW mriki niku lewat pundi, Bluro? Ora lewat ya lewat Wirosari. Nggih. Wirosari tekan Ndoro iso sodo sepi, sepi ya. Ya, kos kene lewat tangan yo sepi wong dalane buenek kaya tenan. Walah pol, nggih padha wae pemirsa. Arep Petu Ngawi Blablanke ya macet. Mari nek dalan Pantura kan dalan utama ya Pak nggih, maksudnya kan dalan yo ngono kuwi pancen lewatane kono. Dadi yo
mbuh elek mbuh apik tetep dilewati, makane ngantek Masya Allah ra iso disasak. Pantura wis dikurangi trailer truk-truk wis kan ora oleh operasi. Nggih lah nggih, makane niku. Ya pemirsa ngono sih, engko bakalan tak lanjut meneh ya. Pokoknya ditunggu konten keseruan hari ini, ki sepurane telat upload. Jadi nek nonton ojo di skip. Intan nonton apa? Lihat apa kok ngalamun? Intan di motor ora dibawa to? Dadah iki karo pemirsa. Pemirsa ini di sopo le? Masa. Wah nguri kok cuanti kok Sing ngambilno baju itu siapa? Bapak ora bukan dani, bajuku baru, Pak. Pak bambiku anak api Pak. Anyar ya. Tumbase ning ndi tumbase? Untuk Ini cilik Shopee. Ning Shopee. Intan dhewe sing tumbas. Enggak, Mbak Enda. Mbak Endah jari ngeri. Walah, ya pemirsa segitu sih ya. Engko bakalan tak lanjut. Cus. Nah, iki dadi iki bapakku tak kongkon nganoni bajuke pemirsa. Aku wedi soalnya kan tumbasku ning Shopee kan. Soalnya Shopee anu ketok yo pas Pak nggih. Soalnya kan saurunge bapakku tak kongkon ngukur pemirsa, tak kongkon ngukur aku meteran ngono. Bajuke lingkar dadane piro, Pak? Terus tak anu ukurane iku. Karo warna nopo nggih setunggalin iku nggih? Coklat mboten pundi? Iki soronge pemirsa. Iki wis ben sakjane dienggo bodho ndek iki lho tapi piye wong lagi iso ketemu kok Mbak nggih mboten napa-napa iso dienggo salat bendina iso dienggo nek menawa buah-buah apa-apa. Ya Tang. Bapak ganteng pernah pakai itu? Ganteng. Tenane bijuki paling. Ganteng. Ini sudah di taman pemirsa, tapi kali ini orang nggiri buati itu kudunya dibenerin gini Dok. Yang ini yang sini lah. Ini cantik kita pakai. Yang buati itu rame banget penuh tempatnya udah nggak ada tempat. Jadi ini di sebelah buati. Jadi kebiasaan ini nggiri buati pemirsa depan Indomaret. Tapi yo piye meneh wis ra apa-apa lah. Enggak apa-apa ya di sini lah ya besok dibuat lagi. Terus bapakku pesen kopi ireng pemirsa soalnya ning kene ora enek. Ngono jadi ibu emang enggak apa-apa ngono mboten napa-napa ngono. Jadi iki mau pesene enek telur tempe penyet. Intan seperti biasa. Intan tadi pesennya apa Tan? Lele. Favoritnya lele. Pokoknya favoritnya lele soalnya kan empuk ya Pak. Intan ini pokoknya sing atas-atas. Favoritnya ya dok. Iya. Favoritnya ndok. Soalnya pedasnya ndok kalau tempe. Ayam harus bedal untune go ayam iki bedal. Ini pemirsa suasana ini cek rame banget, dalan-dalan bering ya rame banget. Jadi nggo panjenengan kabeh sing lagi melakukan perjalanan, mungkin sing lagi iso mudik, mungkin arus balik atau apa segala macam, hati-hati ae wis alon-alon sing penting selamat sampai tujuan. Amin ya rabbal alamin. Wis didoakan yang baik-baik terus pokoknya. Nah, ini apa Tan? Terus sekarang pemirsa lagi golek anu setan bawa sini Tan itu Mbak dikasih bawa sini tuh. Mas pemirsa mungkin segitu sih yo kontennya iki sekalian aku tak penutupan. Jadi aku tak yo time sih karo bapak soalnya yo pancen ketemu bapak kuwi jarang ngono orang berdino iso ketemu. Jadi yo wis gitu dulu pokoknya ditunggu konten-konten keseruan selanjutnya. Jangan lupa like, komen dan juga subscribe diserta kakak dinyalakan tombol notifikasi. Mohon maaf jika ada perkataan yang kurang berkenan ataupun menyinggung. Jangan dinongo muga-muga diparingi seger waras panjang umur rezeki kang lancar urusannya dipermudah dijauhkan dari mara bahaya dan juga musibah. Sing lagi sakit yang diparingi sembuh, sing dereng dipertemukan jodoh yang dipertemukan, sing dereng diparingi momongan pejuang garis 2 tak doakan segera diparingi momongan. Pokoknya semangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Intan ambil bapak cus sik cus. Cus, bye bye. Iki apa tak tutup kok yo lucu pemirsa. Intan lelene ternyata carry. Gak apa-apa ya Tan. Jarine ibuke lelene carry ning omah pemirsa urung digawa rene ngono. Ya wis lah iki tak syuting esuk Intan maem aja lali berdoa lah. Wakina ada benar amin. Ya Allah cantik guys nang maem iki dahar sik iki dadi sidane sidane iki apa tak tutup. Itu nunggu itu kan jare. Kan punya Mbak Indah tak kasih no Intan sih. Mbak Indah kan tadi sama telur tempe kayak bapak toh. Wis pokoknya sing urung mamdeng jaga kesehatan lo pemirsa ya. Aja lali perbanyak minum air putih. Iki hawane soalnya nggih pun kembali mboten udan panas Pak nggih. Ketoke wis kembali panas niki. Pada saat bulan Agustus kan
bumi karo anu ki menjauh mana? Nggih. Panas panas. Nggih. Ya wis pelan-pelan tan ya, udah cuci tangan toh. Udah, ya udah ya pemirsa segitu dulu pokoknya. Pokoknya ditunggu-tunggu terus konten-konten yang ada di channel Edah Rate, selalu disupport. Pokoknya tak dongano sing mensupport channelku dari awal sampai sekarang, mesti diparingi rezeki lancar, urusannya dipermudah, kabeh berkah barokah, amin ya rabbal alamin. Bye bye.